Shopee-ne kayak ndi we? Bos, barek ngono tok kok dibuka pine. Lewat Facebook. Sino mesti wis hubungi. Sino sing kan Sino ndelok kene Facebook. Gitu. Kan pertama aku terus kon manuk ke Sino sing dhisik kae. Heeh. Sing transfer Sino tapi alamat kene. Lah kae lah aku tahu cerita kae lah. Sama rong sasina. Lah iya. Lho kok ada kan nggo dhuwur meja apa-apa.